Wis mungso ketiga was-was sing tak rasa tiwas aku teko mbok tinggal lunga tekane atimu ninggalake aku kebangetan awakmu tani rekod garing sing tak rasane ngelak tanpa banyu janji melu aku kok tinggal mlayu nipo tangi aku ngoyak awakmu tulung antenono aku bareng mari kowe lali pari basan peci mabur dur eling bali aku kok apusi satenane aku ngerti tanpa balon wis ditolong malah mendung sakarepmu tutup no lagumu garing sing tak rasane ngalah tanpa banyu janji melu aku kok tinggal mlayu nipo tangi aku ngoyak awakmu tulung antenono aku bareng mari kowe lali ayo bari pasan peksi mabur dur eling bali aku kok apusi satenane aku ngerti tanpa balong wis ditulung malah mentung sang karepmu tutup nolakumu sang karepmu tutup nolakumu. Terima kasih Ayu Amanda.